Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kita kali ini mau ngarit guys, mau babat tebon. Mulai tali, wah iki tali ini kita usan guys. Mbaknya wis gede guys. Oke. Ayo guys, berangkat ngarit guys. Selak luwe sapi ini guys. Ayo guys, berangkat ngarit sekarang guys. Let's go. Sapi ini selak luwe. Ini tali ini. Oke, berangkat. Tapi budal ngarit mampir sih guys. Ning omah produksi layangan. Endang-endang guys. Aku pesen layangan soalnya guys. Ukuran 3,5 meter. Hari ini budal langsung ngarit tus. Oke, lanjutkan, ayo guys. Halo guys, tukas sawah kita guys. Saatnya mengarit dulu guys. Raisi layangannya. Mulai narik layangan ya, layangan menang. Masuk guys. Kita sambil tutorial ngarit guys. Babat tebon. Oke guys, saatnya kita nih jagung-jagungan guys. Sapi ini luwe. Nah, mantap guys. Sapi ini luwe. Saatnya kita mengarit guys. Rambutnya digelung sih guys. Ini gak ngerimpet. Mumpung layangannya urung teko guys. Teko tinggal layangan guys. Oke, let's go. Caranya tutorial babat tebon alias ngarit guys. Nih guys, tutorial ngarit. Lah ayo bener no. Caranya gini guys, caranya saurunge babat jagungnya ben diundhuh sik ben gak seneni wonge sing duwe jagung. Ngono guys. Oke. Oke guys, arek layangan wis mulai wakeh guys. Ayo. Mulai wakeh guys. Tentang dirit ae iki. Sonia. Boleh nih. Ora apa-apa. Guys, marai kerih layangannya guys. Layangannya teko mulai guys. Wow. Menteng.
enteng guys. Nang ini renek. Awas ini arit bocil. Endi? Endi lah kamu? Kayak putih ya. Nanti lah mancar. Sudah ini. Bocil ra ngaji iki. Merai apa merai? Oh, leceng iki paling iki. Padur ngarep kono lho. Endi? Korene ndelok awakmu? Wis gak turu meneh wis anu. Hah? Gak turu. Ora keturon? Heeh. Ndelok antep apa ora? Wah enteng. Lah, enteng guys. Kowe nae ngene dibuatel ngene lho Lah, iya. kan. Ngono sik, ora sida ngarit to. Iki sing paling ganteng Acung. Endi sing ganteng enak ora iki? Berarti elek kabeh iki. Iya wis. Ngarit sik, guys. Ojo payane kono tunggae landhep. Sudah mari guys. Saatnya delok layangan guys. Oke, lanjut delok layangan. Serang-serangan guys. Serang-serangan guys. Jos. Masuk guys. Ayo serang. Ayo terus. Jos. Yo. Mantap. Yo. Sip. Jos. Enggak. Jos. Enggak. Jos. Jos, mantap iki. Oh. Ayo bome. Oh. Wala. Jos. Bom. Wala. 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 Guys, tutorial ngarit sudah selesai. Saatnya kita layangan guys ya. Oke? Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.